Jom, emangnya perabot kamu bisa di PME? Perabotku kan bisa di PME. Oh, perabotku bisa. Selalu steril. Nggone Elisa di PP itu nak dikerah kiri. Iya. Ngomong aku ya ora tak PME. Mula pinter. Lah yo kowe, kowe ra pinter mergane kowe minum susu sapi. Kowe ora ngombe susu nembok. Asik kuwi. Lah kowe gawe ra. Cari ro paseno. Sidora. Kok tak wantil cengelmu lho kowe. Kowe iki senengane gawe rumor sing ora apik. Cie, Pak Seno malu, cie, malu-malu tapi mau ya, Sa. Oh, Pak Seno itu rasa nganggo bayi tabung, beliau fertil, beliau itu subur. Oh, dadi rasa ora perlu aku ya subur. Karo Kimen. Mimin ki saking subure ketetesan banyu udane meteng. Kayak metenge neng cengel sisan. Saya dalu haras abyor sorot lintang kangku madap tete sonyo matyo ratri lumrang kandhaning pos pito Putian hero sang dico warombrang bersuara nikmatu bronto manungsung sarine ngembang pong pong ngen angin amitit milir
gong, tak antil nek ngeni banyak aku. Langening kalang wanak gelar pandhan moncar dinon lir kekonang sorem-sorot etan padang gugak-gugak sak dulito emel emel apa-apa bendoro kula den ndoro janoko kula wis ngerti kula wis weruh nek ndoro rawuh mongko pasuryane niku mboten bingar utawi mboten katingal padhang niku mesti sungkawa. Lah nek pun sungkawa kula ming dijawil ora diparingi priksa napa-napa ming dijak mlaku bareng tekang alas terus kendel mboten mubah mboten musik. Niku kula nek gagah sampean niku janjane kula niku wis jeleh wis apal anggere sungkawa ora kok ming sedina rong dina. Teng riki niki mengke mbok nganti seminggu. Nganti kula pasang tenda. Mung nunggu ndoro anggone lejar pengan paring pangandikan. Gus. Napa kula salah? Napa anak kula gareng sing salah mangendika? Nek gareng sing salah salah kali sampean mang paring pangandikan mengke anak kula garing tak blebeke teng gejlik. Nek sing salah Petro mengke kula pakune ndase. Mengke nek sing salah Bagong kula pendeme urip-uripan. Pancen anak-anak kula niku pancen sok-sok marahi Ludiro Inggil. Nek pun gelem gojek apa memper enten bendoro kok ajar salto niku kok mboten duwer ora mboten klakon to kowe kok nang ndi kok salto iki ngopo Gong aku ngono dadi pemain ketoprak ya dapukane perang we lah ya elo mulo perang nek ora iso salto ora iso gawe horeking penonton. Ndoro ngopo ya, Gong? Amun kok nengke wae. Ngurusi kok Ndoro Janaka. Engko ngopo? Sing penting urip ki bahagia. Ana semboyan madang. Ramadang, semaput. Lho. Hidup madang. Sirae kok pikirane kok ming panganan. Mbok prihatin. Wong sing jeneng Prihatin ki gedhe kanugrahane. Wong sing gedhekke Prihatin kuwi bakal entuk kanugrahan saka sing gawe urip. Wong kok uripe alu amah. Apa-apa dipangan. Kowe tak kandhani ya, Pak. Sing jeneng wong ora mangan ki luwe. Monggo takono Dokter Sarjito kene. Nek nganti luwe telat mangan, kuwi kena penyakit mas. Apa, Gong? Mas, mah, mah.
mah nek nganti akut. Lho, basa kedokteran kuwi. Mah nek nganti akut kuwi mbebayani. Ngono, mula mangan ki penting. Tak tuk. Ya kena, mangan ki ya kena ning nganggo duga-duga. Wis tau ngerti panganan duga ki ya ngapa? Mangan ki ya sego. Glepung. Lho, gorengan. Mangan kok duga. Mripate kira uteke cilik. Setan ora. Enten apa to, Den? Hei. Susah ki ding si susah ya apa? Sampeyan ki wis dadi satriya. Mumangka satriya kondang kaloka, satriya bagus dhewe sak jagat ki ming Ndara Janaka. Baguse separo jagat dipek sampeyan sing separo didom wong sak donya. Kula entuk kaya ngeten iki lho. Ngeten? Kula entuk kaya ngeten iki. Eh, kula dumpani gon, ora tak pangan umpane. Ora ndagel soal. Ngeten? Sing disusahi apa kula tak takon? Garwa ayu-ayu. Lho, dadi satriya lelaranging jagat lancuring bawana. Aku mung trimo sedhih. Nek wis sedhih ngono wis kecukupan sak kabeh apa piye? Ha. Apa-apa teko dhewe, ha. Sing susah ki aku nek kowe sedhih kuwi jan, Gong. Karo juragan kok kaya ngono. Juragan nek gaweane gawe susah abdi percuma. Mangkelake ora. Eh, Bagong ora kurang ajar. Engko nek Ndara nesu, Ndara duka kowe nampa pidana. Luwe becik nampa pidana, mbane ngetutke wong meneng ngene iki. Aku dipidana Bagong ramelu aku. Oke, ora masalah. Apa sing ngekai rejeki mung kene tok piye? Rejeki saka sing gawe urip. Ndara Janaka mung dadi lantaran aku entuk rejeki. Nek nganti aku dipecat Ndara Janaka, berarti aku ra entuk. Wah iya, Ding. Sing mecat kowe sing dadi lantaran. Tegese kowe ora entuk rejeki. Ora kurang ajar karo ndaramu. Ora sak kepenake dhewe. Petro dalem, Pak. Ndaramu dilejarke. Ha, oh, Petro nek iso. Oh, iki nek wis meneng ngene iki angel banget iki pokoke. Asli wis mbok dikapak-kapakno. Nek pancen iso jajal. Kanjeng Paran. Eh, lah kok tak dadi wedok barang kowe? Nek meteng sing tanggung jawab sapa? Sik tokong meneng ora. Unten menapa to Kanjeng Paran? Bapakne kulup. Ono apa? Mbok yo ora kaya ngono kuwi lho. Atobat. Nuwun pangapunten pangeran, wonten apa menika garwanipun para Sri Kandi? Man sange supaya dadi menawa dados tau paduka pangeran, mana kula terjar penggalipun pangeran. Wah. Jlamrong. Cah bagus. Eneng apa? Kanjeng Rama. Ingeng putra pun Nabi Manyu kepareng cumadung dawuh. Paman. Paman Sengkuni, waktu yo jasmu. Ora sah melu-melu kowe iki. Treku nggo ngeljarke Ndara. Ingeng putra ing pringgotanipun Gatut Kaca cumadung dawuh, paman. Kadawan menapa? Kula namung kantun dherek. Menapa nyuwun pejahipun Kakang Semar Badranaya? Ojo aku iki. Bapakne kok arep dipateni. Angel kok, Pak. Nene. Ha. Rumangsane kaya dumeh kono iso nyuwara apa-apa ya. Lah nyuwun kawelasan, Den, nyuwun paring-paring, Den. Ibu Belasono Den kula mboten gadah Den kula dinten menika kula dongaaken menawi lancar rejekipun Den kula nyuwun paring-paring sakedhos barokah sawetara wonten Den kula nyuwun paring-paring Den kula nyuwun bareng maring kula dateng kula Den kula nyuwun paring-paring sakedhos samangke kula sakedha sembah samangkinipun sakedhon menika matur sembah nyuwun Den matur sembah
Wah, antil kowe. Lha kok Bagong kok. Wong edan wong mandu kok di kayak telek lencong. Telek lencong kok njukuk ning bokong. Aku nglingguhi. Wah. Tak nengke ket mau wae men nggo sentap-sentup kok suwe-suwe kok seger saya seger. Apa-apa iki nek dirasake karo pamambune suwe-suwe iso seger ya, Tru. Heeh. Petro, dalam bapak. Nembang daramu ki nek muni nembang senenge ra jamak-jamak gareng kuwi. Ndara Janaka iki nek seneng Madukara, lenggah neng kursi goyang. Kukune nggon suku diresiki Ndara Sri Kandi nganggo arit, arit cengelmu. Nggo cuthik, cethuk cethuk. Rikmane sing putih dijabuti Ndara Warasembadra, pundake dipijeti Ndara Larasati. Wah, ya mukti sing ladeni wedang Betari Dresana lho. Pas neng Madukara. Terus sing nyinden Dewi Manuhara sing gender Patih Surata. Jineman ular kambang kuwi kesukane Ndara Janaka. Kula aturi nggih, Den. Hei. Kula caosi tembangan anu napa? Ular kambang terus lejar penggali nggih. Astane terus niki astane medun tek kan terus. Kakang Cemar. Ngaten nggih. Kula setelke. Nggawa tip ora. Lho, sangu headset ya aku. Waduh. Iki tak copote tipku cilik iki kasih di player iki tak setele. Mau bengi ra ana wong, ana wonge warna-warni muni. Tak setele. Jeklik iki rekamane Mbak Ayu Purwalestari. Wah, mesti terus lejar penggali ya. Enon sae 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 tatose dua lulu wis kang elan dipai itu yo lah kembus piye yo lah genduk dudu kembus dudu. Semua lah bingkeme cangkeme kowe wong tuwa ora urus ora aku ki nek nang omah tanggaku sok nyetel rock ketok gembus lah dadi malah kelingan iki rumah sakit umum Sarjito uga ngrawuhake bintang tamu loro no ya Mbak Apri kalau Mbak Mimin ya ngono ya mak iya iki nadyan to kaya ngene nanging wajib aja disingkir-singkirke no ya justru iki tak anggap sewijining pahlawan mergo panjenengane kuwi nuwun sewu nadyan to wujude kaya ngene ning pejuang ya nuntun kanca-kancane dadi conto kanca-kancane ora kok panjenengane kuwi terus papan ana ing pinggir dalan ning ya kuwi ngulir budi ngasah kadewasan kabisane supaya iso dadi wujud kaya ngene iki no ya gegulang ning nggon seni gegulang ning nggon budaya lan sak piturute ngono ya mak iya ya apik bae ya mula awak dhewe wajib apresiasi karo Mbak Mimin Mbak Apri iki ya pancen ya bener ngono nggih monggo Mbak Elisa Elisa yo mbiyen yo napa. Ya udu apa-apa saiki wis dadi artis. Iya. Maaf ya yang cantik mau lewat. Yang asli maksud saya. Asli. Iya dong. Tapi kan lebih gesit kita ya, Le ya. Apa? Lebih gesit kita ya. Kan lebih perfeksionis aku. Oh, masa sih? Kok bisa? Ya lebih cerdas aku. Oh, cerdas kamu buktinya? Iya dong. Emangnya perabot kamu bisa dipeme? Perabotku kan bisa dipeme. Oh, perabot bisa. Selalu steril. Ngene ya, Elisa di PP tuh dikerah kiri. Iya. Ngomong aku ya ora tak PP. Yes, sampean mriki
malih. Rumangsaku wong golek duit kok paitane ming kaos kaki. Ya ora apa-apa ta ya ya. Tapi perfect kayak semuanya dibikin bagus, kebaya bagus, iya, cari dong. Bagus nganggo lendang barang. Wah, jan geleleng tenan saya. Kok geleleng jeneng? Kok geleleng? Geleleng ki wong lanang ya. Kemayu oh, iya. Ngono kemayu. Elisa ki bisa cerdas kenapa Pri? Kenapa Le? Mergo wis cilik diombeni ASI. ASI. Air susu ibu. Karena di dalam ASI itu mengandung gen kecerdasan anak itu terlahir dari ibu-ibu yang cerdas yang mau menyusui bayinya. Oh, berarti mula pinter. Lah yo kowe ra pinter mergane kowe minum susu sapi. Kowe ra ngombe susu nempo. ASI kuwi unggul, keunggulane apa wae ta, Le? Keunggulane ASI kuwi siji. Apa? Higienis. Oh, higienis. Ora ono tanggal kedaluwarsa. Enggak pernah basi yo. Terus demokratis. Kok demokratis? Dinggo anak iso, dinggo bapakane, bapakmu ngono kok. Dinggo anak kembarane yo iso. Lho, apa di anak loro, anak siji nangis, sijine iso. Oh, anak. Ekonomis. Ekonomis tegese rasa dadak tuku ning apotek utawa ning warung. Oh, nggih, langsung ya. Praktis. Kok praktis? Rasa dadak ngumbah botol langsung plutro. Terus susu formula semahal apapun tidak ada yang mengalahkan air susu ibu karena di situ mengandung tingkat kekebalan tubuh yang tidak dimiliki susu formula. Terus sistem kekebalan tubuh apa meneh saiki sing lagi booming kuwi ana virus corona. Ki mergane apa, Mbak? Ya kekebalan tubuhnya ora. Kekebalan tubuhnya menurun dadi gampang kemasukan virus. Terus siji meneh ibu yang mau menyusui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Saiki lagi usum corona. Corona. Komunitas rondo anyaran. Aduh, rondo mempesona. Sing rondo kok grup kletam-kletam. Tapi neng Sarjito ra ono yang pamimin ketoke. Ra ono. Sarjito itu aman dari virus corona. Oh, jelas. Yo jelas aman wong cari zaman dulu ya Profesor Sarjito selalu mencetuskan pian gawe zaman influenza gawe tim gomen apa menanggulangi influenza terus gawe obat-obatan sing dienggo ngobati ginjal. Ngono kuwi nggo vaksinasi macam-macam kuwi sing mencetuskan yo Dokter Sarjito nganti saiki nek saiki yo jelas ra mungkin ngopo kok nek Sukimin kuwi gawe obat yo iso gak iso pamerno tenan ya obat apa? Obat gendar bukai karak ini kan obat iya aku saya meneruskan perjuangan mbokku, mbokku kan serono mbokku obat gendal, aku anaknya aja nganti tarunong kuli bopo kodone kawal aku obat yoan obat apa? Obat tabit obat tabit yo gawe obat kok terus sing pengen kagungan putra sing suwe rung kagungan putra ning kene ya ana jenenge Permata Hati klinik Permata Hati untuk program bayi tabung. Oh, lak fair gawe ra cari ro paseno sidora kok tak wantil cengelmu lho kok kowe iki senengane gawe rumor sing ora apik piye Pak Seno malu piye malu-malu tapi mau ya sak Pak Seno itu rasa nganggo bayi tabung beliau fertil beliau itu subur. Tadi rasa ora perlu aku ya subur karo Kimen Mimin ki saking subure ketetesan banyu udane menteng kayak metengi neng cengel sih san. Terus meneh para kanca yoga-yogai nek capek-capek kesel rasah neko-neko ngapa? Neng ini yono pijet aku pungtur body massage loh jadi aja gue pijet plus-plus yang jobo kono ramari lorone malah tambah kejune loh itu neng ini neng Sarjito sudah tersedia semua dan semuanya berkat pak penjenane bapak Darwito kuwi neng jero kono kuwi malah ono kedai jamu tradisional. Jadi arep kene iki penuh dengan obat-obatan ting tidak meninggalkan kedai jamu tradisional kuwi lho neng jero kono kuwi ono herbal. Iya, jamu herbal. Kaya lagu kae ya, Lek. Pancen nyoto kasiate jamu Jawa. Godhong kates bisa gawe etes. Sapi puyang awak meriang bisa ilang. Temu ireng tombo lolo weteng. Sirah puyang ati susah dadi seneng. Adas kula waras bisa gawe bekas jamu Jawa.
pranyoto dadi usada. Kene pinter lek. Sing kimia ya, sing herbal, sing jowo. Herbal ya. Dadi ra mung kimia ning herbal kuwi. Jane Mbak Mimin ki pancen pas nek dadekne duwe titel dokter ki pas. Iya. Dokter. Oh lah, sapa ngerti ku anggere muni ana pasien sing wis doktere Mimin. Gimana, Bu? Langsung sek. Iya. Sakti. Roh rupane dokter ra karo-karo. Dadi nek kene iki ya ana dadi pendekatan cara rohani lho, Nduk. Dadi men ayem kan psikologis. Psikologisnya. Wong loro kan biasanya kok terus ketakutan-ketakutan mendekatkan diri pada Gusti Kang Karya Jagat. Doa, ayo berdoa, ayo berserah diri, ayo belajar ilmu ikhlas. Tidak ada yang kebetulan di dunia ini. Dengan diparingi loro nek lorone sithik iso nggogroke dosa, yen lorone banget engko iso menungso kuwi dadi eling Gusti lan iso menjadi terangkat derajate mergo dosa-dosane. Luar biasa. Ning mending koyo jaman biyen, Mbak, nek loro kuwi ditileki. Nek jaman saiki kan karena banyak yang yowi nek wong wis duwe-duwet ya ora tau ditileki. Nek wong mbiyen niliki sak trek ya. Sak trek kabeh sak desa. Sak trek. Ya sak trek kabeh sak desa kabeh niliki. Ya ning kono dadi bunga. Nek bunga mari. Mari. Pancen yo terapine dhewe-dhewe kok. Iya. Ayo. Saiki podang kuning. Yo spesial sing podang kuning biasanya kowe sing kepareng nyekar. Yo ngono yo. Spesial Mbak Elisa. Nadian wujud emong peksi podang kuning neno neno ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi Yeah.
Matur nuwun Mbak Elisa Orkaro Salaso. Nggih. Matur sembah nuwun Mbak Elisa Orkaro Salaso. Yo.